Ngarit le. Yo, ngarit dasmu. Oh, takoni malah bentak-bentak. Ya anggitmu aku ora ngarit ini. Yo ngising matamu lah. Lek kebon wis saya ngedol singkong. Gede banget. Apa ya tak babat-babat dhisik ben ora resik kebone ya. Ben ora diriti wong kae wong ngarit sak geleme. Singkong diriti barang godhong-godhong wong lemu-lemu barang. Tak babati ngene kok wayahe panen terus lemu-lemu apa jane kok lemu-lemu salah ngomong sampean singkong gede-gede iki 3 bulane ya panen tak resikane ngene iki tak koreti terus ben panane oke walaupun to singkong saiki murah ya panggas mangan singkong bae yo babat-babat ngene iki kebon singkong ben apik ngan singkong gede-gede esuk didol nang pabrik walaupun to ya murah ya tapi ya mending singkonge resik ngene iki tandurane tapi boe gede-gede lho bolong ini dipamerke kan tandurane mbak kok pek iki tapi wah pirang-pirang hektar susruk panen singkong ngene singkonge ben lemu-lemu wis 3 bulane panen bola-bali 3 bulan wis panen Mbah oh Mbah kok ngendi to nang Kok ngarit wis sekarang. oh ngarit kene jago-jagoan sik Aduh, iki wedhus ngono wedhus, Mbah. Iki meneh. Mbah iki nandur singkong, Mbah. iya Umpama iki Mbah aku ape nandur singkong kowe Mbah iki oleh ora njaluk bibitane iki, Mbah. oh Boleh, Mbah. bibitane mbah iki ra dikekek Ya kok ngono to? oh iya sak lenjer ngene 200.000 lek gelem tumpur ra gelem ya wis ya wis lah mbah tak nganu sik ya balik sik oh eneng iki kok arek njaluk bonggol singkong lah jaluk terus piye ta maksud tinggal balik wae Wah, koyo gancuk iki. Sak batang 250.000. Dan po piye? sore balik sore tak balik sore Awas wae Mbah kae yo. Mampir ngomahe tak ancem-ancem tenan kae. Lah bangsat lho. Singkong 200.000 iki dasi kuwi. marani ladang sitok meneh iki tak tuwan dari singkong kabeh ora sekitar ini iki ya babat dan ya tak tuwan dari singkong kabeh ben panen iso tuku mobil singkong mbak apik ini kabeh kok tandur domeri tanduran mbak ini domeri koretane mbah iki getol kok iso angger mer koret ngene ya pinter tak rumpun ben apik anjuran koret terus aduh koret terus ini ben kabeh iki kepengin angger tandurane mbah iki apik kok ngene Golek sokat. Loh, Mbah kae meneh. lah ketemu bocah kae meneh ngarit njaluk bonggol singkong terus saiki nempel jancuk bonggol singkong meneh tinggal balik tenan iki panas sambuhi bonggol singkong wis mending tak balik aku yo urung godhog wedang urung ngopi ket mau isuk bontote sintek ngele wis tak balik wis meh nyampe omong ke omah iki seket kesel iki. Gatel kabeh. Lho kuwi sik ora ya. Omah ya.
Ngopo? Lah, wis ngarit, arek-arek meneh. Ngerti meneh, Mbah. Mampir sih lebih buki, Mbah. Mampir, ya. Ya wis. Medang-medang ora apa-apa. Ya, mampir. Ya Mas. Sama Mbah, ngene iki. Mbah ya nganu kok. Yo ngene iki kan ning kancane. Wong wis tuwa omah yo ngene iki. Ya, Mbah. Ya wis yo lenggah-lenggah kono dhisik. Mbah tak nyusul sepeda kok gawe wedang ya. Walah, ngene to rupane Mbah, omahe Mbah kae iki jan. Bongkor ngene iki. Omah kono pelit men. Jago kene sik kare tak mbak tak kodok wedang gawe kopi Ya, Mbah. Ya. Ya. Wah, aduh. Ben ngene iki las dhewe lek. Mbah ya kodok wedang. Oleh kakek no kopi ben ngobrol ya penak. Yo ngene iki kadane Mbah wis tuwa ya. Godhog wedang manual lah boro-boro gas ngene wis senenge apa? Godhog wedang. Godhog wedang. Wis. Wah, wis mateng le wedange. Mbah. Heeh. Gane mau tak mati tapi sumep kok wedang. Ngopi sik ya. Ya. Kene, pilihnya. Kopimu. Ngombe. Mbah. Ya, ngombe. Mbah. Hah? Piye? Anu lho, Mbah. Hmm. Aku pengen njaluk tenan Mbah bunga singkong lho, Mbah. Jangan bos kong gak boleh, ngerti le? 200 biji wae, Mbah. Gak boleh. Ya Allah, Mbah, Mbah. Kowe iki lak domo iki sak banjel. Kae mbak sak kabeh sak kampung ya. Karo mbak segen song singkong ranting stok wae demek ngono wae lho, gak wani. Cuma mbok jaluk. Lah kowe iki sapa? Kowe. Lah njaluk ngono kuwi lah. Oh, njaluk wae. Ya wis nang ngono lah. Aku mbah tak nang anu kon sik. Arep mandi. Jabang bayi. Mbah kok sama didek ngono. Bakar wae goboke ya. Tak ngombe dhisik. Ben yo resik, mau balik ke ladang kok nganu nang ladang, wis banget ngombe ngene iki penak. Lah ngombe kok pinter ngombe iki. Ini ora merek wedok wong wedok sing iso ngombe. Mbak yo pinter ngombe ngene iki. Ngombe rasa sabun larang, ngombe enak ngene. Ngene yo resik wae panggap sik. Sos. Ora aku sik tenan. Mbak yo pinter baik sih. Coba baik. Mana bahasa bilang-bilang mbak mesin cuci rapayu. Yos ini manual tapi ya resik banget. Pinter baik ini. Ini kayak nah ini coba baik. Baik pinter. Wala jok nih tak banyak mas kita tak jok pakaian kayak meni ya kan jok gombalan karo Bali lah kok jawabnya sore wis kan Aku ki ndak sabar. Hah? Ndak sabar tak obong. Obong. kebakar kan ya ampun wah parah kayak apa meneng ya bakar Kamay ito kebakar. Ini siapnya terus. Ya Allah, kamay ito kebakar. Bahat na akong ngendi jangan. Dahil ako ngendi.
Banyak bingung. Tuang.